Ayo gendi diaturake. Yo ki tak ngaturke Mbak Tatin Lestari Handayani ki saka Kulon Progo no. Yo ben jumeneng ya. Saka sing cilik idik-idik saiki golek sing koban Vespa iki no. Yo. Gedene ora jamak iya. Nah, yo. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Nah, jan Mbak Tatin yo. Awake yo saya lemu. Nggih. Sowan wonten Blitar menika Mbak Tatin. Nggih, Pak. Awake kesini. Dan ki napa ngomong napa? Sowan ning Blitar. Nggih, niki adem banget mriki, Pak, nggih. Apa? Adem. Adem apa aku ora ngrasake adem kok. Kula adem lho, Pak. Oh, ayo kene lingguh ngarepku apa piye kan? Terus ken apa? Lah ya men suasanane iki dadi piye ngono lho. Ayo senengane kok ngono. Sedeng nek kula ten mriku. Sedeng ambok papat. Sedeng iki aja kuwatir. Ya nembang Mbak Tati. Nggih, ten panyuwunan apa, Pak? Sesideman utawa langgam rengu diaturke sik. Engko sing keras-keras mburi ya. Nggih. Sesideman po langgam remu. Sesideman nggih, Pak. Nggih. Kangge bawa? Nganggo. Nggih. Mengke. Nanti do apal nek kowe iki nganti kene we apal nek kowe iki budhek ya. Kula mboten budhek, Pak. Lah wong nyatane ana sing ngono kuwi kok. Iya. Niku nanjihke. Nanjihke piye? Nek enten sing ngomong ki jane krungu tapi kurang jelas. Wah ya ora ya pancen kowe dikesake-sajake dek kowe tak garapi pas streaming kae do mresani dadi do ngerti ngono kuwi. Ini nyatane ya ora krungu tenan kok. Nggih mboten kok. Ora bakal kowe iki. Ming kowe iki wong tahu kok kowe jagongan karo aku udan-udan kae. Kelingan ra? Ten pendopo nika. Heeh. Ana bledek mak duar ngono kuwi ya. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Wong aku iso jingkat kok kowe iso muni bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak. Lah nggih kula krungune ming lirih. Aku pengmu sing kudu rungon kuwi. Ketoke nggih mboten nggih. Lah mulane dirungokke nek ana wong ngomong dadi ora ketok nek budhe. Nggih. Wong jane kuwi ngomong gigi. Ngono ta. Nek sing ngarep mau jelas. Lah ya aku omong ket mau jelas. Jagongan karo aku ana bledek banter mak duar kowe ming bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Nggih. Krungu ta isian kowe aku muni ngono. Awang wis jane ngono iki ya. Ta. Niku mboten jelas lho Pak. Jelas. Kowe jelas ranting? Jelas. Niki muni jelas tekne wedi le jenengan. Ora wedi. Rido jelas ra? Ayo. Jelas ora? Hah? Oh, iki ya budhek kok iki. Dadi padha wae. Ya, dibawani. Wiwitane. Suarane ya cantas ya, Nak. Iya. Nena. Anderek sang peke. Priya bagus kang olah budaya. Semane sing. Aja ngrespon aku to. Mboten entuk respon. Lah kula krungu e. Oh ayo cok. Ngono kuwi ngapa to? Mbok dikulinake iki ciri khasmu kuwi elik lho. Ngono kuwi. Iya. Gawa sinden kok nggawa cakil. Cakil kok ayu. Kok ngalem ndas sepur. Lah ya nek ora dalem dhewe sapa sing ngalem? Ah wong piyai semene iki ayu ki relatif. Piyai semene iki ana sing ndelok kowe ayu, ana sing ndelok kowe ayu ning gegeden, ngono ya ana. Ayu ning awake kowe lengene sak kempol kowe.
Iya no, dadi aja sok rumangsa pede banget. Nggih niku meng menurut saya kan relatif gitu. Nek menurut jenengan ayu mboten? Ora. Ora? Ora. Aku ki nek Kurina weruh ki jenuh. Weruh. Hah? Kurina weruh. Aku nek Kurina weruh ki jenuh. Nggih niku weluh. Weluh sapa ya weluh? Jenengan mau kok muni Kowe weruh. kandhani kupingmu selen kok muni. Kene muni weruh kok weluh ya. Lah mau ketake muni weluh. Mungkin mbok dinoeke to nek omong. Ah, ngandel ora. Ah, somong ro kowe iki. Ngarepe wae ora jelas e. Lah aku ora omong kowe iki nek ana wong mbok dirungokke kok wae ngono kuwi ngapa? Oh nggih, mengke tak rungokke. Nggih. Senengane kok weruh kok weluh. Sawan menyang kota gedhe Bendera terus Bendera terus yung-yung lelo Selendang kuning kang saking wukir karyane Pak Sukron. Ya, Pak Sukron Suwanda ngono ya Mak iya. Salah satu dalang idolaku lho. Oh iya toh. mampir kok mboten ngajak. Hah? Atena kokeanu wong. Iya. Lah napa? Ayo kowe nyugur rak ya kokean to wis. Oh disuguh berarti jenengan. Wah jelas ya. Nah niki sing sak bis mau kok mboten dipikirke. Ah sarem madang sakaremu ora ya sakaremu, mbok ya semen, mbok mikir awake dhewe-dhewe. Oh gitu. Ah iya kok ya. Oke. Oke apa kaya ora ngerti watake wiyaga. Lah napa? Ku anggere anu rampung terus ming nyodorke nota. Ya. Iya ya Mak. Iya, sarombongan ki paling ora entek 800 ki semangane enak kok dadi 2.400.000. Saiki mesti do nekat aku ya. Nggih wae do nanjake mumpung ora ana bose ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Kudu arang-arang mangan iwak. Ah, iya. Mau nggih maami Pak betul. Ya. Swara kurang permana ning wasis ngungrum Hangung marang bendara. ngungrum marang bendara Nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. ya mangga terus tresno yuk Terus tresno sesideman. iya
Lela lela liwat kincanging alismu kawasan landang atiku nadyan muslim serius aku isih mampu ateni solamu mongko kowe bocah gunon nadyan bocah gunon ketuwungan rimpung jiwa ragaku tak karun kahormatan mampron rubuh ngarepi gamelane penak banget wah kagungane pepunden yo Pak Sukron paring ampil gamelan wayang ngono ya Mak iya wis tak ancam nek ora nggone kagungane Pak Sukron ya nggone dulurku lanang Mas Rudi Gareng ya wis pokoke tersedia nek ning Blitar kene iki akeh banget gamelan no. Tur apik-apik tur penak-penak ya terus urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine apa wae ya nyambut kesrono ya nadyan sesidhepan mesti tak kowe becik matenan lintang papisanan piye-piye selesai tak rewangi samutana marang kula warga karo wulan putra liwat kincanging alismu kawasan landang nadyan muslim serius aku isih mampu lateni solamu mongko kowe bocah gunon nadyan bocah gunon ketulan jiwa ragaku tak karun kahormatan mampron rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke kowe apa-apa wae nadyan sesidhepan mesti tak Nggih, sampun Mas. matur suwun aja kalah karo cah cilik mau lintang kairo mau Nggih, kula suaramu sawani. kurang bening kok ya Nggih niki pun klerek-klereke. mulane dilongi le mangan-mangan sing mawa lenga ya Contone
Contone ya oncor, kompor. Ya. Niki mboten panganan. Ya. Selenggah Mbak Tatin. Ya, iki didum-dum wektune. Ya, ngono ya Mak. Iya.